Niku wa minhum aku Muhammad Sufyan bin Uyainah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum aku Muhammad Sufyan bin Uyainah. Wa minhum lan iki setengah saking al-auliya. Aku Muhammad Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Hafizho apal sapa Sufyan bin Uyainah Al-Qur'ana ing Qur'an wa wa halu tai Sufyan bin Uyainah iku ibnu arba'i sinina. Iku umur 4 tahun. Waku tubal hadis lan apal ing pira-pira kitab hadis wa ibnu sab'i sinina. Iku pas umur 7 tahun. Wa kana yaqulu mal la tantafi'u bihi fala alaika alla kafir. Mante sapa wong iku la tantafi ora ngalaman fasira bihi lan man. Fala alaika mongko ora ono bahaya iku mujud Allah ta'ala. Kang yen to ora kenal sira ku ing man. Wong sing ora ono gunane ape kira kenal betul. Kan jelas-jelas ora kenal kenal. Saya butuh jelas gunane gua akhirat atau butuh nyoba ora ono gunane atau ono ketemu kenal. Wa kataba lan nulis sapa Sufyan bin Uyainah marotan ing siji tempo ila akhir. Maring salah jine kanca lalu ke Sufyan bin Uyainah. Isine surat ngeten, ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi. Ana yakni itu sang. Ama ana ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi apa antas tauhisya enyen to ngrasa asing sira ngrasa gak nyaman sira istikhas ngrasa asing sira menan asing saing manusa walakat adrobna lan teman-teman metuki kita anna saing manusa sing sae maksud ketemu iki warum halete anna iku ida bala nalikane kumeka sapa ahadun salah sijine anna al arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Nak wis umur 40 tahun jannah mongko ngrasa ora kenal sapa wong. Mongko ngrasa ngedan sapa wong, ngrasa ora peduli. An ma'arifi saking kanca-kancane ahadihim. Wasara lan dadi sapa ahaduhum iku kaan kaya-kaya dene ahaduhum ku muhtalitul akti ku akale wis campur wis susah. Wis depresi yo tani wis bong tapi bong akhirat. Min siddati ta'ahudi saking bangete persiapane man lil mauti maring kematian. Wa kana idza a'tahu an-nasu shay'an yaqulu a'tuhu fulan. Nalikane ngekek lan ana sapa Sufyan bin Uyainah idza a'tahu nalikane maringi ing Sufyan sapa anak manusa yang perkara yaqulu a'tuhu. Ngekek eno sira ing sek di fulane maring fulan fa ina mung ketatune fulan ahwaju le buta mini tibane iki. Wa kana yaqulu man disabani wong sabar sopman alal bala ing atase bala wa rajalan ridho sapa man bil qada iklan qada Allah faqat kamula. Maka teman-teman sempurna apa amruhu urusane wong. Wa kana yaqulu bi haddi mri'in minasarri. Iku teman-teman nyukupi awawaan minasari sangi sifat elek. Wong elek banget wis cukup iso jarane elek. Iku ayaro utawi ayaro te ento ningali sapa wong minafsi sing awak dhewe ne wong. Ningali fasadan ing kerusakan. La yuslihu kang ora iso dadani sapa wong ing fasad. Wa kana yaqul khoslatani te tingkah loro ya suruh angel apa ilaji maupun nambani khoslatan. Iki tarkutoma ninggal tomak bima bi aidinnas. Ninggal tomak ning barange wong liya. Wa ikhlasul amali lang ya fasna amalillahi ta'ala. Wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nahari rino ingsun nahara safiyen rino ne wong bento. Walaili utai bingi ingsun lailu jahilin. Walaili lan ana apa bingi ingsun laila jahilin iku bingine wong bento. Pama damo kang apa asnau gawe ingsun bilimi kang ala dikang katab tukang tulis apa itu. Wakana yakul diman zita fi akli. Ana wong kok amen mikir terus. Jarene kudu naqsa min rezeki. Iku dadi kurang min rezeki sang rezekine wong. Wakana yakul la ilaha illallah la ilaha illallah biman zilatil ma'i iku padha karo banyu dunya ing dalam dunya. Paman mongko te sapane wong lam yakun ora ana iku maksudane la ilaha illallah. Bahwa mongko te man ku mayitun mayit. Waman di sapane wong kanat ana apa la ilaha illallah maksudane man bahwa mongko te man hayun ku urip. Wakana yakul ma'an amawwa azza wa jalla lal ibad. Ma'an ama ora paring nikmat sapa Allah azza wa jalla lal ibad ing atase pro-pro kawula. Nikmatan ing siji nikmat. Abdullah ingkang luwih utama min an arrafahum ing dibanding yen to ngenalno sapa Allah ing ibad dikenalo la ilaha illallah. Wa inna la ilaha illallah fil akhirati kalma iku dene bani fitnya ing dalam kene. Wa kana yaqul Pastaro hati taman wasyana kali samin nawan ahli. Ala annal murad
Gua alamat zabina wakus fakot asalat. Mante sapane wong, fasaro nafsiri sapa wong hadi taman ghasyana kali samina. Mante sapane wong gosah iku bujuk sapa man ing kita, kali samengkorano sapa man minna iku tengah saking golongan kita. Wa nahwi. Oleh nakwil ala anal murada ngatasi sak temene dikertano iku lesa gua. Ora ana sapa wong ku ala hadine ngatasi hidayat kita wa kusnitori kinalan bagusi toreko. Pakot asa mongko teman-teman ngeleki sapa man ala jaba ing tata. Paina suku tamu sak temene meneng antap serihi sanging nafsiri ke hadis wa ablagul wa balik izajri ing dalam nyegah sangka maksiat, izajri ing dalam nyegah sangka maksiat. Wa kana yaqul azzu fid dunya wa as-sabru. Sing garani zuhud ning donya ku sabru sabar wartifal wasiqul mauti lan arep-arep mati. Wa qala harmalah. Akrojali Sufyan bin Rohi fasairin ing sak potonge roti mingkam iki saking klambine Sufyan wa qala li gak mayaquluhunna. Gak ninggalo sira maing perkara yakul ingkang utawi masuk anasu menungso fa inna bu ta'amil sisina ta. Di komentari wong wis biasa tak lakoni tidak taun. Wa kana radhiyallahu yaqul la samin kubid dunya. Lesa ora iku ora ana men kubidinya diitung seneng dunya apa lagu ka apa lan golek sira mak ing perkara lagu kang tanten ora muni saking mas. Wa kana yaqul ma uzam-zam bin masinatit tib la yurat. Tegani zam-zam biman jiratit tib. Iku padha karo mek wawanian la yurat ora iso ditolak apa ma uzam-zam ora iso diabaikan. Wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nafsu mukmini apa nyawane mukmin iku muta'alliqatan bergantungan bideni lan utange mukmin. Hatta itu sehingga jika keputusan sapa mukmin pakai pamoko hale kaya kok bisa hidil hibah lan wong sing duweni ngrasani. Fa inat daina mung sak temene utang yuda iku dadi saropot kan. Lawal hibah tu tanya ngrasani kula tu kok hibah atau hibah sami iku ora iso di saropot hibah. Walau ana rajulan asoba mimali rajulin sayan. Ana wong nggawa duwike kancane, sumatawarroan hubata mauti terus dekne wirai. Pada bila warasati terus disauring warisi lakuna naro anadalika kafaratun la itu jago kafarah. Tapi walau annahu ikhtabahu summa tafarro'a wa ada abada mawsila warasati. Tapi nadine tau ngrasani terus juk sepuro anak turune wa ila jami'il ardi maring wong saisine bumi faja alau fihil dan terus wong kabeh darani halal maka nafihil dan tetep reso halal. Faradul mukmin mongko utawi fa'irdul mukmin mongko te harga dirine mukmin iku asadul luwih banget nimalihi saking dunyane mukmin. Wa kana yaqul wasoma kiati sapa al-qadiru Musa alaihi salam Allah yu'ayyiru ahadan bidambi. Nabi Musa nu dikandene pihidir jogeman ngenyak wong mergo nglakoni dosa. Wa kana rena innalil anbiya'i ta'ala sirron. Kabeh nabi duwe sirron, walil ulama sirron, kabeh ulama duwe sirron. Wa innalil muluk sirron, raja ya duwe rahasia, strategi kerajaan gitu. Kalau annal anbiya alaihi wassalatu wassalam adaru ngetokno sapa anbiya sirrohum ing rahasian anbiya lil amah. Maring wong umum lafaz dadat nubuwah kenabian dadi hancur. Walau anal ulama afdharu sirarum lama umpama ulama ngetokno sirine ning amal lafaz dadat alaihim urusan ya rusak. Walau anal muluk adaru sirahum lil amal lafaz dadat mulkum. Terus kula niku sing antar teng garis sing kula garis imun. Wa kana yaqul utus sholata atau iktus sholata nekane sira salat ing salat qoblan nisa. Wis syaraté salat kena niat jamaah ya teko dungi azan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kok dene kawula asli kang elek. Layate ora teko sapa abdi di salat hatta ilaih. Sugeman kok budak sing elek ora diceluk gampor. Nah kayak iki asli parah. Boten iki kula cerita tetur. Niki kitab kula teko ing omah. Kira-kira nyileh rugen ora duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi umum tafsir namanya At-Tabari. Tafsir sing disenengi para alim-alim habaib kada tafsir Bawawi. Terus tafsirnya dianggap rasional kula nggih kada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat ternokong ayat. Hasil akhirnya kula niku ada keputusan dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya, ngangge perilakunya para wali. Walhasil akhirnya kula tulis kitab At-Tabaqat Al-Kubra.
Terus kulon di kitab jenenge Tobaqatul Auliya, kelasmen para roh wali. Isi kok waca wali sing kelasmene nomor 95 nopo 5. Kowe mlebu ning ndi wong iki sing hafal Quran umur 4 tahun nomore gitu. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Medina ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun enggak ono, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah penak meneh ora hafal. Ora usah ditulis di sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten, terus kalau saat ini kan umurnya pun 43 atau 40 pintu. Kalau sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurus sinau. Sederhana gitu, Tobaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Syaroni. Imam Syaroni tahun sekitar 911. Pokoknya piyambake menangi ngaji di Zakaria Al-Ansari. Terus kitab niki sing damel kelasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten wong. Nah, tadi kan wong terkenal wali kan rada-rada jelas. Wah, riyen niku anggere jenenge wali ge wonge latar belakangnya ulama, latar belakangnya napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksud ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama gantungane nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dungane mandi ra alim lah disebut napa? Wali. Kalau ajane ya protes tapi unu training ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap walinya dua ulama. Karena tidak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ada alim itu lebih tinggi ketimbang nopo ulama. Tapi ulama tenan gitu, yang alim tenan, sing waras, kita tenang duit. Kalau tarat ulama itu gampang, bukan tenang nopo duit. Sekali tenang pun diskualifikasi, pun saya. Lo nak duit yang kalau tenang ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya gitu, beberapa tafsir yang nggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten, suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur dia wali ya alim. Ada muridnya baca Quran, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum qadaratuha salamun alaikum tibtum faquluha. Iku piyambake terus artinya tengah surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong soleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqarrabu minal jannati zumara. Digiring wong soleh digiring ning swarga. Biar artinya ngoten, dah muridnya modal happy saja nyaman, wah tenenge, wong dikiringin ngopo. Lalu aku Yazid itu bengok-bengok nanti pingsan, paso kasih khatan nanti pingsan. Cek celaka nih wong itu, wong muridnya tambah bingung, wong dikiringin swarga dari apa? Tidak, saya ada ikut itu. Wong kok ngono gitu. Walhasil muridnya janggal, motor dikiringin swarga kok disipati enggak saya ikut itu orang-orang masalah. Ya. Ketika dia sadar ditanya kenapa ya? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngoten dipikirin, dia ning diwae kok ora tau ora pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga dikiringi kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan dikiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, tidak. Mangkana jalisa Rahman kana inter Rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat sejajar pangeran. Terus dia baca ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Kagak aku gak melu itu pasti aku sampai pangeran, jadi gak ngalami dikiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang gak ngalami hisab, gak ngalami dikiring karena tahu ribu-ribu mbek pangeran, sampeyan langsung orang pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Nah, orang-orang ini gak dihisab karena posisinya
ada jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti naik waya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saya ini sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenan. Ditanya. Ini disebut wayaqulul ashhad haula. Jadi ashhad itu nanti ke panitia kiamat dia ada enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu enggak pernah punya nafsu, enggak pernah punya irodah. Kepengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah, takoki kenapa kok urip? Ya berapa kekuasaane jenengan? Kenapa kok melarat? Ya macam tak iso juga terus yang dengan taruh juga jenengan. Tapi kenapa kok juga? Ya jenengan paringi pokoknya roh dan juga ya roh, melarat ya roh, bodoh ya roh, pinter ya roh. Pokoknya roh kabeh, pokoknya uripnya mau aja itu Allah ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya rahmat-rahmatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu orang tapi kan enggak apa? Umat-umatan kan beda prestasi, biasanya kan meling pangeran. Dan itu namanya asyad. Lah makamnya Abu Yazid Al-Bustami, makamnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tuh, kalau kawula sing elek, salatnya ngenteni diundang, budak sing elek, salatnya ngenteni juga ada kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikai amplop, macam-macam itu elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang wae ngaji teko. Lan kula mau diundang itu dirine. Mereka kula kok dadi kawula elek, ngulang wae kok ngenteni diundang, mulau lah, bisa pulang aja, rasa nganteni dong. Dia rasa nggak jelas ngomong dia kualat gitu. Ini aja cerita ilmu, cerita. Yang termasuk sebab Benuyan itu fanatik. Nangan dari rasional, ke jogeman ke budak tengah. Nak moro ning majikane ngenteni. Dia istiqomah, pokoknya niat jamaah ya ora teko dengan. Niat mulang ngenteni ra diteluk, kowe teko nek niat mulang ya teko. Monggo kiai niku nah Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasannya ya mumpung aku kepengen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Bukan aku yang ngelakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdis yuk kaya kaulah sing itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk surga. Dan juga Imam Saroni, tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran, punya kepentingan maknani Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang, lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Irung anak tenang gitu. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu neraka, terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah, itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing para pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong para pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok dhewe pengiran kecil, rene tak adili, ngamalmu piye lho, wis digandeng pengiran kok. Oh malaikat elek, wong pikir pengiran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul Yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuan men kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya Kiwa Ashabul Yamin digambarkan di surat Waqiah fi sidri maqdud wa tauqim Mangkut wadilim, mangkut lamaim, maksud bapak dia tingkati ralam maksuati wala mamnu atas amin kelana inna ansa anaguna insya baca anaguna apa ngelani buju, perawan hilang, kelani nek, perawan menek mau dikelani semua naik kegiatan jadi trauma buju helek terus gitu terus dendame itu terus amin ngelani apa terus mangan-mangan wae, buah ikin nek kuan di bapak dia tingkati pokoknya mangan, kelon, mandu itu Ashabul Yamin, mungkin keluarga di sana yang kelas itu tadi. Tapi kalau keluarganya Muqarrabin itu tidak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut Farauhu Warehan, itu tidak bisa digambarkan karena dia dijadikan Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk surga,
Abu Yazid pelengahan, ditapai ke pangeran. Jadi kenapa pelengahan? Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga kok tidak di sini. Jadi pangeran. Jadi swarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid melihat ternyata emangnya jenis swarga, ono jenis pawon, ono sing kelon macam-macam. Kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya menuju swarga, kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepengen swarga, jangan kepengen awar aku. Pak Anta jeli sih awar aku, umatem bening kon. Itu kan. Jadi saya yakin anda ini kalau di surga ada sopan, orang boleh ising di swarga langsung keluar. Dan itu nggak apa-apa kan, tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak mukorobin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngeteni digiring mau wasiko, makanya Abu Yazid ana wong saleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling tak ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngeteni digiring aku tahu lopo. Kan gak masuk akal ya? Belum gitu. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong soleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak banget. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalat. Pangeranku gawe kok ana wong yo glemeni swarga ngenteni dibleng. Lah yo wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetaki. Mungkin marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetaki wis linteng moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ono wong kok kelakuane ngono. Bicara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bisalat. Ini monggo tabarok kalian wali-wali cara berpikir biar dia. Di pulau piyambak ngantos tak mangke. Gue jeling dijazai bapak. Hak gue geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata pulau sing pun ngalim takut maca kitab kata mawon nggih sering ngerasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeran itu luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumum tentang kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'i ladzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah terus jadi saksi. Jadi enggak mungkin orang jadi saksi kalau di kita. Nah ini sirinya kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud ketika sampai ayat pakai fa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i nabo syahidan. Kanjeng Nabi lumani. Iya maksud benar. Wes ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno seksi, apa sing layak mlebu swarga, apa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangisé Nabi kuwatir nyekseni umat ora pantes mlebu napa. Tapi nak azab ini nanti kata. Disebut waladina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener lah inda. Jadi orang-orang top itu napa inda. Inda mana dong? Tandingnya pangeran. Nah tandingnya pangeran lebih swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Mesti swarga. Mulane dari sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak bener pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom membon buat syuhada'u indah. Indah itu tandingnya wis. Sampeyan saiki milan. Milan sing jero apa ngenteni digiring. Mboten apa-apa digiring ora apa-apa tapi swarga iki. Ya, tapi gini wow, sing kurang ajar ya. Jadi apa? Nah, maksud kula saking dalam macakno kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknaane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu biman bilatil mak kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iki padha karo ning donya gak duwe unsur napa? Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknanya kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama imaan fatalat audiyatum
Bekodaria fakta malah saya udah badar robi. Pangeran ku nurono banyu ke langit. Ini rumah noni. Tahu sih banyu turun neng bumi, ku bumi ngadai sesuai wadai. Di tengah adai tak gelas, untuk tak gelas. Sing jumlahan gede, untuk gede. Sing belik ini untuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adai ketok ombo resik ya jadi resik. Nak cilik ya buta. Elek ada wis cilik rusak buta. Iku ngeri. Mereka mungkin fatalat audiatum bikotaria. Kok naik sono banyu, iku jurang kali lembah, iku akan menampung air sesuai kapasitas masing. Bon. Tapi tak uji ono banyu kakar mesti ono jabatan robiah, mesti ono untuk, ono kotoran, ono macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab ngajarin kimia itu tak ada. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu. Mbok kayu jati wis dadi gladhak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Iku ditek, iku tetep mengandung apa? Dan iku sing nyenengno. Wong elek apa ya apa asal ngapatno la ilaha illallah wis diobong atusan tahun ning neraka iku sik mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ora kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat kados napa, Pak? Ada sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu tidak akan tersidrai. Jadi dia ini iso diserang tapi sifatnya ada rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah, mau disaring bumi macam-macam ya tetap jadi nopo. Dan itu. Nah, kalimat tauhid itu pulau suwon lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apa. Di caranya gampang dilatih nganggo teori ini ulama. Tawarai caranya ngelatih kalimat tauhid. Nyata misalnya, pulau sebagai manusia kayak kata ceritanya Sultan Dine akhirnya umur 40 tahun dari kaya rodok depresi sidik-sidik mergo nyiapno napa mati ini dari sebenarnya wong nek umur 40 tahun mungkin rodok stres sidik-sidik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek malah puber ya. Tapi ora wong ora ulama wae dadi ora wong. Lha boten iki critane Sultan Dine nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun kan nahu muktalitul akli akale wis kaya depresi mergo min siddati ta'ahubi lil mauti mergo siap-siap napa mati. Lah niki boten 40 muga kan rada mapan pikirane napa ayo sing ora apa-apa ya oleh wae halal tapi penting kasil Pak ya aja kepentok boten napa kasil mergo nak kasil lu malah ana sunah nabi nak ra kasil lu kok sunah nabi ora kasil masalah keluarga wis akeh malah ruwet malah napa malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan maling, ini penting sekali untuk melatih tauhid. Latih pakai akal, karena agama ini akal. Lagi naliman aklala, bagi yang nggak punya akal, nggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji tentang ini saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran misal. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Adat. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentok bales seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya belum. Nak omah wapi 20 juta ya belum. Jika Anda butuh oksigen karena sakit bayar juga mahal. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai bunyinya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun yang bayar 10 juta, nganggo bunyinya pangeran mulai lahir nganti tua. Gak tahu nopo? Bayar. Mulane jare wong angkat zakat kok setahun bisa, zakate cukup gak medhit. Wong nganggone bedino zakate kok. Setahun nopo? Isi ngenteni sak niso. Lagi manggon omah setengah tahun lah awake wong wajib bayar. Lha opo ngenteni opo? Tahu. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Isi ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Iku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti di tanggal 3 Imam Syafi'i. Cara kowe zakat ku piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun bisa ngenteni tani. Nah cara aku yo ora ngerti duwe tak zakat. Lah kena apa? Ya mergo ora malah duwe. Mergo aku ora ngerti apa. Wong nggone bumi bedino, nggone nempat bedino kok zakate arang.
Ya itu masalah misalnya seneng cawe itu sampean mungkin ngekek. Sampean saiki seneng darani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iki kula nyontono bola-bola ini penting gue ngelatih tauhid. Misalnya Rukin tak takoki. Ken siji dapat siji biro. Ren coba siji dapat siji biro. Loro to. Kok kepen darani waras, darani siji dapat siji loro. Yo ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebatnya apa? Beruang ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan? Tidak butuh penghormatan kan? Cara kayak Nobel ya anak barang jelas ya kayak apa? Nobel. Nobel untuk Rukin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan? Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu, kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen apa tahu dari lo kepengen suarga lu podo karo kowe muni siji tambah siji loro yo. Iku syarat tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional, mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nah kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya ngomong mending ini. Kan siji tambah siji piro? Nah jenenge kayak 1 juta tak ada paling, mboten tak ada apa-apa. Waras. Nah, misalnya jember pangeran takok, aku sopo? Jenengan mau nih tekei swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Tarap kan? Tarap edan, tarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kayak misalnya nak apa dari lo di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran jadi pangeran go njaluk napa? Hadiah latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piambane nggih ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, "Cik, kira tapi aku merasa iki wae." Napa? Kula ndek 100.000, nek sampean ndek 1 juta iku akeh kula 100.000. Kulo ngetung urip namung sedino, terus mboten kate bayangno urip nganti 3 dino. Dadi kulo niku dikit sak juga koyo waki, urip sedino dhewe. Wis apa suka? Urip apa rino betungi kan? Rino bumi. Kok iki urip nah. Mulane dari Sidina Umar kena itu dengan tani sore. Nah sore dengan tani itu. Jadi setiap hidup itu serius, jadi setiap saat kita mati. Sampai orang khayalnya terus melampaui batas umurnya, melampaui batas kapasitas. Mana dari Hasan Sadzali. Nanti kalau pangeran tengah penyebadan ini bingung gara-gara kakek penjalu. Kau contohnya ngeten, itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Dari Hasan Sadzali, oleh mustajab dia malaikat bagian panitia ini bingung ngadepi penjalu aneh kok bingung. Dia nyontono. Kulo apal kata-kata niku wis eling. Wa ayu waqfatin taqullu fi qalbi au aqdatin aqdah. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne yo juga, misale kulo yo juga. Misale Rupen Mustafa yo juga Gusti. Kulo kepengin atau kulo kathah rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ono sing jogo, di pelayan ayu, kok wayo yo gampang. Terus ini malaikat kan, sebelum masuk juga di duit, apa di pembantu aja kan gak jelas, yang disebut itu gak jelas. Jadi barang-barang juga itu kayaknya ya di pembantu, payu-wayo. Lah aku nak kepengen, Gusti kalau pengen jadi kiai, sing ngundang pengajian ku atas, duit kulo ke atas, sing salam templek kulo ke atas, sing job ke atas. Terus pengiran pikirannya kan, loh, papi memperbudak kawula aku gak ngerusain, ada kiai kok. Jadi lucu kan, ketika Allah gawe ulama tujuannya irsadun nas, ben manusia dilatih untuk hidup, ya iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh salam tempel akeh wong do dilok nek ape munggah sholat badru alena. Wah kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah ya rusak agama kok diantem. Artinya pas muni jaluk dadi ulama ini kan para Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan. Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong kerja buaris. Terus sing disebadani wong barise apa ulama kan.
Lho nek disebadani ulama, mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep arodut dunia. Tapi ndak dene muni nyebut kepen ulama, tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama, dihormati, salam tabligh akeh, wong wedi, wahyuan yo gampang, misalnya supaya macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama? Oh betul ya. Lagi dari Hasan Sadari, terus pengiran kok dibacani ku piye? Saya orang ngapal Quran nanya, gua kepengen disiklolanya ngoten. Salam tabligh kata berkate paling gede. Nah pengiran kan terus, iki kepengen nanya tak berkate kan. Lah kelakuane wong jalur ngene ku kabeh. Paham nggih kelakuane mulai dari Hasan Sadari. Ora aku kenal malaikat tak larang nyembah dari sampai saking mangkel. Saking mangkel. Beto nak jaluk jeneng, misalnya kula pengen dadi ulama, Gusti kula pengen dadi ulama, pengen parek jenengan titik wis. Kalau sampeyan nang ilmu ora ora sampeyan dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pengenane mbacani kan jelas. Ya wis tak ulama, sing alim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Kita ape baris wong, organisasi wong terus untung dhewe, paham ya? Karena dihormati tersinggung, dihormati ini barokah lah. Jadi pengiran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang tuh begitu. Paham ya? Terus niki keluar suwon lewat ngaji-ngaji ini sampai mengatai tauhid itu gila. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga ada butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngapa la ilaha illallah ya ora butuh apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham gitu terus. Lapan la ilaha illallah tak kecil aja. Ini ngangge akal jeneng agama ni kaum yakilun di kaum ya tapak. Kudu nganggo ilmu, fahlam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula ning ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngadeti mati nggih wedi. Tapi yang wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali ge para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong yang sampean yakin lagi wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Kowe tak nomor piro lah gampang tak kei nomor. Sing penting nomor wali zaman akhir repot. Pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa ngono keramat kan aneh-aneh. Lon boten tenang. Pokoke wali cara Quran nganggo wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan nopo? Boten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan kira-kira 5000 tahun sebelum Isa. Anggap aja ngoten, ada mengatakan 4000. Jadi nak umurnya Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa sekitar pun 5000 tahun. Makanya nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7000 mergo nak Isa wis 5 tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten itu 7000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya kiamat. Dia di dunia kiamat kan 2000 napa? Kalau sering biasa kan sama-sama. Terus ngantos kiamat temu di. Iki nang tanteni nang omah. Tapi ngenteni ning di. Arep itu masjid tapi kan boten juga. Terkadang. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau mati misalnya wedine iku suwe. Suwene ngeten misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat tak juta angkat. Berarti ning kuburan nak. Waktu kesuwen kan. Nah sing calon rokok tenang dene ora kiamat-kiamat perkara kan. Eksekusinya kan lama tersangka tapi eksekusinya itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya gak protes gak pengeran. Gusti ngerti dunia enak ini kok rabu anak norian zaman kita. Nah iya. Artinya kita pernah ada makdun, pernah tidak ada sama sekali juga baik-baik saja.
7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis tuwek, yo puber ABG terus kepen juga, kepen kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat iki ora roh ngerti-ngerti tangi-tangi. Kiamat mesti kandhani pangeran kene kuburan 7.000 tahun mungkin saiki suaya apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Ya apa? Yo kasus. Yo ora ada amal duwe enggak. Lah iku nek wis ora ana amal siji tompo apa, iku mau karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama kang nglafalno la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli dengan kesalahan saya apapun, wis gak ndek ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lah cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafalno siji tambah siji ku hakikat sing pasti. Nah kowe darane siji tambah siji loro. Jadi hakikat itu ada loro, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini, misalnya gini, ini rumah orang, sisi dapat sisi berapa? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus sampai apa? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Ya, barang nopo? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir, Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, kami atur kulon visual itu. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran gue tak aku. Paham ya? Jadi kue aku yakin, wah sengaja aku ning kene kabeh lho. Muni wah mbok karek pangeran, tapi pikiranmu madha karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku nggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya kalau maya tak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepmu kan nglakoni iki. Butuh ora? Lah iku mari ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek Allah to Gusti jenengan nggih swarga neraka bareng kula. Wong ora usah swarga neraka jenengan nggih mun pengiran. Kula coba swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama mboten, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih carane ngeten. Mboten iki tenan ben sampean iso parek pengiran ya tak latih. Sampai nak nyifatin rokok tak seru. Jadi misalnya Rukin diribuk non rokok kan itu wing-wingnya itu kira dihitung pulau. Jadi uang nak jeblok non rokok jeblok itu ini sore ini betul. Saking seru. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang jeblok, orang apa? Lalu ini ngeri itu. Jadi malaikat sing isor ngenteni yo. Suwi ora tuh. Lha iso bayang wis diceblokno kok ngono terus ngangkane di swarga iya. Nah. Terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin neraka gak enak. Kulo sering ngandani tiyang yang disebut yang mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursyid ngaji mbek kula, padahal dia mursyid. Kulo niku Gus mun dadi mursyid kok gak yakin Gus swarga. Iki ngaji jinan kok yakin ahli swarga. Kan pun bener kok ngomong iku pun bener iku paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kulo kan radikatan kan. Lha jenengan wamen medeni kaulane jenengan ten rokok iku mau. Neraka iku makhluk iso dilawan. Biasa mawon. Neraka iki makhluk, jenengan luwih wedi neraka jarine panas nek diplono 70 tahun biasa mau nyifati pangeran mau. Nah nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus tenang. Ki cilik aku mergawe ya wis seneng. Ki cilik aku ndek duwe, urung ndek pacar, dolanan nek keran iki. Dolanan golek manuk ki napa? Karo ta wedok dolanan pasir gitu. Zaman aku rong iso ngaji ya wis iso. Wis eling-eling masa lalu hubungane dhek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kasus kula ya tau bodoh ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer apa titik dhewe gitu. Wis makane hubungan wae turu ya turu, gak turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi gitu.
Misalnya tukaran di uang ya seni lagu hiburan, misalnya ada kata kide-kide gemeng. Tukaran di buju seni ya senang. Senjata kan tenang, yang makro juga. Kok terus nyaman. Nah ketika nyaman itu terus mulai beralih. Ya Allah juga tenang, segoro kaya ngono. Bumi kaya ngono. Wakil gaweane pangeran. Nah di sini ini bedanya eling rokok eling pangeran. Nah eling pangeran sudah disenang. Ala bi dzikrillah tasmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi dzikrinar tasmainnul qulub. Orane buang ngene iku ora eling pangeran. Iku ati seneng. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya orang tuh lebih diingatkan neraka dibanding diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling rokok kadang-kadang ae kok ora tahu. Rokok ora pangeran. Jadi kalau kita ada dipantau, dari ini Quran itu peneling rokok, Gus ben wedi dosa. Kuwi ora apa Quran aku. Ayat tentang wedi rokok kena tak hitung, fatakunar mesti tapi nak fatakuni watakumo. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku engson Allah kan. Mun saiki ayat watakuwa watakunar kata budi. Kata watakuwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum. Watakuwa fatakuni itu nggih Gus. Watakunar ku sithik. Berhubung sampean menuso, imane pas-pasan, duwe wedi neraka kan aneh wong kok maksuke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pasti Sina Ali liwat, dia ini masjid nawang yang rokok, diusir gak Ali? Usir mobile lagi, kacau, dia itu ngaji. Dan terus tak kaya Ali, kenapa ya Ali? Uang kok diusir no makhluk, kan masjid no sing duwe makhluk. Tak ada nak lagi, ini saya tidak. Uang kok diusir no makhluk, tanda nih, kan masjid no sing duwe makhluk. Baru itu terus yang pidato diundang, cuma rian bahasanya pidato al-qasum anjir. Ya pulang, tar, keren. Atak jisu anwas di makhlukin misal. Masuk ngadepi podo makhluk ke rawah nih. Masih ngadepi rokok ke rawah nih podo makhluk. Menang nggih jali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk ke garam. Kowe anggere dua lene neh. Tak kata kira mulang di masjid boten-boten buah balen perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama yang seneng pangeran itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un tapi dia anak Ikrimah, baru kayak hidayatnya pangeran. Kita bisa cerita akeh wong ra anak kiai, baru kayak hikmah kiai jadi kiai. Kita bisa cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita bisa cerita cayatim terlantar, tuane makmur. Kita bisa cerita capincang elek di bojo ayu. Kalau hasil prestasi ning pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah janin orok ning ngarepe ibu, ning jero garwa ibu ya urip. Padahal kira iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku ora di dhuwit sumpah Gus. Bodoh, zaman cilik kira di dhuwit ya iso ten. Ana ora bojo gak cocok. Bujurnya mah kira di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya, seneng di dhuwit, seneng. Tapi kira tamu ini ora di dhuwit ora seneng kok jadi pangeran anggere gak di dhuwit. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bijalali. Al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Sopo di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing rono wong tak kei kecuali dia. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bijalali ndi yo sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lha kok ora enak ndi, kali sampean lor, dicoba lor. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ora ganjaran. Dicoba bojo judes, nak yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, radi santri, nak yakin ya ana ganjaran. Enak. Islam itu penak, mau ngandel dulu. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke ya enak, bebas hisab paham. Paling pangeran ngisap lagi badhe sitok niku. Cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, ditraktir bot. Pabrik bot. Bot. Wae ra cepet. Ya tapi ketok pecundang enak, ana diene loro ra iso ngekeki.
ana pondok dibangun dari tonyum. Tinggi duit anggap baik, Gusti kalau di duit tak niati sok juga. Mau sing ra di duit kalau niati bebas nanti bisa. Selesai kan? Enak Islam itu enak. Lho kalau piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawur kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah iki wae nenengan bebas nafkah. Lha wis sampe. Rong gitu. Sampeyan ditonggo mesti jenis loro kan. Nating cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Mau nating cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah opo urip susah. Di bojo ayu syukuri ae ayu nikmat. Elek wis seni antik wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah itu gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lalu jarene hikam wahal awad daka illa minana. Lho reputasinya Allah jadi pangeran hubungannya baik ora ngekeki. Wis wong paling melarat sak dunya lho hubungannya mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu kok kei duit. Allah tahu kok sumbang. Wah wong paling melarat sak dunya hubungannya terus dikai. Bicaranya gampang, dia tetap ngombe kan, dia tetap mangan, sehingga kayak gitu kok. Allah. Karena sampai nabrak, tapi kalau tetap melarat, bisa ini contohnya gampang ini. Kalau melarat di Jakarta, terus melarat, terus di rumah rugen rong dino, jika imangan rugen rong dino ya. Jika imangan rugen rong dino, terus disangin tak ketemu, kalau sakit mulai terembang. Iku aku yang jasani rugen rabar-bar, mereka ngeke imangan. Saya kau jika imangan pangeran pirang puluh tahun. Jadi itu pinter setan. Angger ulama namcen lo kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa mbek menungso misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ra iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasane. Lan pangeran ngadepi kowe iku cara ora pangeran jitus tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Kan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Malah kalau jadi ulama sini nggih protes. Orang pantas kalau mati Nabi Nuh tak patut mau zaman. Karena aku mati Nabi Muhammad. Kalau main nopo, pasti. Jadi pangeran gawe adatnya manusia wis ketok. Betapa adat itu kena gua alasan pangeran nyala nanti tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah uang setahun tuh ra iso lali. Bahkan di rumah sedina diteroceng, misalnya terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikei duwe, ora iso lali. Lah pangeran bodoh. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lu ora tau masyhur pun, tak temu lho beda penting. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran ufat jan tabu majnun, edan lho iku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tampil-tampil ini. Lho kula dikei dhewe wong sak juta wae lha nggak sing ngekei. Padahal di sini bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jagal kok elek tahun lah. Tapi kan nanti yo juta di tinggal palingan mulo nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha gua kan. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Piro? Ana 1.000. Ono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye iki bojoku kan? Padahal pangeran tinggal mulai cilik nganti tua ngekei nafas. Itu kan kayak pangeran kan? Nah makanya pangeran paling gak seneng. Nah ono wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang wonten mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe itu gak kebayang. Pangeran sing gawe ku tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan kowe wae sapa? Pangeran. Lu ketika pangeran ngutus malah kok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piyung kula gadah bojo. Jadi pangeran oleh gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Iku latih ya. Lah X1 dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Wong ora ono swarga neraka piye hubungan kuwi pangeran. Ya ora piye wis apik ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat.
Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita dengan reputasi kenangan ngono lah, apa dengan tni Arab suarga, saya kira sudah baik-baik. Karena ulama mati guya-guya, kenapa guya-guya? Cara pengirannya bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dan dengan akhirat pengirannya bodoh. Kamu kan seperti pengiran rubah, tetap ya pancet kayak aku yang dunia. Baik-baik. Mati kancane ngipi itu dapat di suarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa? Tapi orang yang ngamen ibadah terus malam bener kok. Kadang-kadang ibadah terus, saking wedi dia pengiran. Kita koi pengiran. Karena ibadah terus saking wedi ini biasanya kan. Kenapa aku medeni? Gue wedi banget mesti. Ya wes, sing medeni aku yang rokok itu saya ingin rokok aja. Tapi kalau mau ibadah, tapi kalau mau dirokok, makan rokok aja. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah itu hubungan khalik sampai makhluk, dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Luasnya terus sampai kue nyakini la ilaha illallah. Umpama pisan buat lafaz mau ikhlas, ku mesti ditombok. Ini latih ini, cepat sampai turu, cepat lah. Sampai nanti titik pernah nopo ikhlas. Lo Quran itu juga, jadi orang Quran lo tanah tes sesuai tepat, sesuai apa? Tepat. Oh coba persulit, orang beruang sakit orang tahu latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Laten. Tapi itu tadi bandingannya tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasti. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yang alun apa? Nah. Ini saya tunjukkan di beberapa syairnya orang-orang wali yang alim, termasuk Imam Syafi'i. Kalau itu apa kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut? Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2, yang asli mas. Gini Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab, pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Robi. Robi itu murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Robi, Buedi, Muzani. Dan Robi, Buedi, Muzani. Mana kakak sini Muzani, Robi, Buedi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata biasanya pun nak hadruan tenas hitam. Jadi kamu itu malah lucu. Saya mau asik aja dia ngapatkan. Bahkan anak pulau yang ini saya akan ngapalon Nabi Mari mesti kalau asik aja. Beliau ngendikan laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul alai wal qudusi. Jadi dene Gusti cek bejane kula dengan paringi roh lan jenengan iku jul ala. Zat sing mok sagete maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai najemkan ini. Qalbi bi rahmatika wa humma du'urusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi aja yang Gusti bejo banget hati kula nek saya ini nak jenengan ucap sing paling nikmat. Malah nek kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi dinati illa wa zikruka fi nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu moleh utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika klimaks mau kabundut, ngendikannya, kalau saya itu siapa? Apa ini bu? Fa'intan takim minni falat tu bi'ayidin sing pas mau kabundut. Fa'intan takim minni falat tu bi'ayidin wa inda kholat nafsi bijur min jahannam. Mumpun habis dijajal mau kalau lebonan rokok, saya tidak akan putus asa di rahmati jeneng. Umum-umum pun jenengan lebonan rokok, fa'intan takim minni, mau jenengan nekso pulau buat ngarah putus asa di rahmati jenengan. Senajan to pulau pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu enggak apa-apa. Kalau ingin wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, tuan pulau tak rombongan, ya korban kelut. Kalau wedi kita be ajak mun neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyon iki. Neraka ini bukan enggak ada prestasi, Pak.
Tak duduk. Di uri Gunung Merapi ini wonten tanaman kabeh. Di uri Gunung Kelot, nggih para tanaman disebut. Umpama geni ku dijaya, Gunung Merapi itu jadi botol. Jadi batu nopo, wong dipanasi sekian ratus tahun, kok tetap sing bumi tetap bumi. Dure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya, mestine padha karo digodhog, dibakar kan dure jadi botol kan, jadi genteng botol. Tapi nyatanya enggak. Artinya Allah bisa ngatur sistem, kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Nah iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanaman di atas juga subur. Lagi sadar gitu. Nah iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk aku sudah betul nanti mikir kau jangan lama ngomongnya orang. Buat ini orang kopong kalau kopong aku lama buat itu narasi terang apa maksudnya kan. Kalau nilai itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tak mau ke masjid, mau dilatih beti bodoh nopo makhluk. Mulane kula suwun nggih. Tapi nek jenengan tetep beti neraka nggih monggo tetep sae. Piye wae dadekno boten mati ya. Tapi tentu takwa model kelasnya itu enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Mesti kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konan Allah tenang itu nak konan kiai ini wet. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konan Allah tenang, nek konan kiai ini. Wet iku yo aneh iki. Jadi pondok itu paling aneh, dikiane tak oke, tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku masuk kiai sing ra tenenge pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar nakal, lebih kiai wajar. Santri lah wedi kiai itu nakal tenan, tapi nak wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora play tapi yo semene gitu. Ora tau jero-jero Mulane liwat ngene kula suwun, pokoke sampeyan kula suwun jengken nak ketemu kula jenengan danten akhirat, pokoke latih mlebet nang hadis ainal mutahabuna fi jalali al yauma udilluhum yauma la dilla illa illu. Di wong sing seneng aku liwat keagungan. Kowe latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bedino niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mek pengen. Gusti umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten bayar jenengan senajan melarat mboten di penjara gitu. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi, wong melarat paling tritit. Wong melarat itu kadang yo bento, gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat itu malah kolam renangnya nulis. Oh, melarat bento, terus melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir, nggo mobil dhewe duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, yo plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, itu paling tahunan mulai. Melarat malah ora usah nopo mulai. Mergo HP bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Kok pengenan itu damai-damai saja yang baik-baik. Biasa. Enggak tak suka melarat. Wong suka di kolam renang melarat. Pengawal ya sami. Wong suka dikawal satpam masih dibaca. Melarat malah enak turun ning gedhe ana sing minat. Ning dalan ora ana sing aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sampai lagi melarat ya nyipati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak maksiat gitu. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni kul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bi dzalika falyafrahu. Nek jenengan kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyarekno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-eling fadole jenengan bi rahmati. Kalau masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Perkau mati balik kok sampai ning gak jelas.
Beda ambek pangeran diamo. Ya dawuh, habibni ila ibadi. Aku itu supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kuwe kawulaku ora seneng aku. Fakih Pak Uhab dibuka ilaihim. Bagaimana saya menceritakan engkau kepada mereka jadi? Uskurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus udah cerita yang seru-seru, pokoknya ceritakan yang baik-baik. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk, mudah-mudah semua-semua. Wah, nggak keriting, gak ada duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk, wah, nggak keriting, gak duit apa? Duit. Saya udah sadar. Sabar, nah sabar. Gusti ganjaran sedekah kalau orang mesti di duit. Ganjaran kaji orang mesti kelar. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Ini gue sabar. Lalu bujum nak tapai pangeran, kok ngamuk terus? Jadi ini didik tiang ibadah Gusti. Takutin keluar didik, buatan paham. Akhirnya bujumu yang untuk ganjaran sebagai pendidik ya, yang tegas, yang apa? Mulanya kalau ada mau bujuk tak khawatir sih, jangan-jangan bujuku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah matanya uang. Lah nggak ngono apa keluarga nih kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik. Mari kita itu juga negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho itu wong lanang neraka wae. Cara aku jadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nonton neraka swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula niku pun kelima. Artinya kelima tuh kitab Tobaqatul Auliya kula kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan jadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Waktu Abu Yazid, tapi nak wiridan memang kamu terus nangis buat. Nak wiridan nanti nggak? Gusti, kula seneng jenengan itu wajar, kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula ngekeki rezeki gak wajar ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho kan ngono to, nak wiridan. Jadi dene diangkat wali pertama baru kan wiridan ngene mau ngono to. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku, kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan wareg jekek bariku rokok. Bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduban disifati. Ya Allah, yo kok ono makhluk ngono iku yo. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal donga-donga formal ojo lah alhamdulillahilladzi atamani wa taqani wa ja'alani minal muslimin. Paling enggak kan sempat eling nek iku rezekine napa. Tapi nyifati pangeran pisan baru itu kowe ra cocok sambel cocok iwake cocok. Wah, Iwan berarti nyifati makhluk berapa kata ya? Kan nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rohmane wong niku ya kok urip Pak. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya. Utawi istilah Tobaqatul Auliya karangane sinten Abdul Wahab Nawa Asy'ar. To gada kitab wali niku kata. Termasuk yang ngerti ekstrim kula gada kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku. Nambaten tepat 14 jilid. Jadi saking ngepine kalau nak ngaji jenengan itu materi artinya ya sak ya kalau tentang lah panjang ilmu itu semeriku diceritakan wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musonah kasus ini berakhir tahun wali tahun 1900 nopo hijriah karena yang arang ini kamu itu tahun 1900 nopo hijriah ya atas ini nah wali songo kan tahun 1500 400 masehi berarti benar hijriah nih bagus. Nah, 1400 Masehi hijriah gitu nih. Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Titenane gampang, pokoknya Rasulullah gaji Nabi 610 nomor Masehi. Pokoknya Nabi ini kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun itu 600 miliar.
10. Gitu kan sekarang kan per tahun 600 tahun loh. Nah, itu nak wali songo abad rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15 wali songo Indonesia. Jadi orang lebih kelas ini gitu maksudnya dari lebih. Tapi kalau seneng cara berpikir wali nih, terus kalau sinau untuk kata awliya, gue terus kepengen jadi wali nih, wali zaman akhir itu dia kacau. Artinya kacaunya tadi, kalau jeeling jajai bapak tenggulah, bapak nanti dijawi ke Hamid Pasuruan, dijajai, tapi jaga podo wong paraki pengiran. Nyoror nur jadi wali zaman akhir nyoror, nah kok nyoror bah? Nah, jadi duit, gue lagi terkenal ngalim wali nggak sing suara. Gue duit, gue gula. Jadi gue wali gue repot. Padahal aku soleh-soleh gue dewi tak para pangeran, tapi sedini duit. Aneh hati-hati. Iku sirine melani ulama rata-rata uraan, cangkem melek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus jadi duit, mesti suwana ya. Masa marah tiru kenu nanti sangat template kayak gula. Lalu misalnya tak bidangnya ya jadi duit. Jadi gue repot zaman akhir. Gue nara soleh yo gitu, tapi namanya soleh dicoba jadi duit. Gue masjid ya tak kobal loh, bina, minum tak kobal loh. Mana Ahmad bin Hanbal nanti di penjara 18 bulan. Badan itu dia sukses jadi ulama besar. Pertama di hadiah itu haris baju sutra pengekaian bojone. Ada orang ngasih sekian dinar, orang tadi sekian ratus juta. Dia ini nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti zaman jenengan penjara pulau dungo yuk sabar. Saat ini barang pulau mulio jadi duit. Engkau nang niki tok walese kula tembunyo nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras ini ulama waras, ulama napa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Ane kula suwun nek simpun mulai mulya nggih enggak apa-apa rezeki itu diterima tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya ora iso 100%, 2% setengah udah ketopo. Itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak sampean cek di watak masjid gawan warisan nggih. Ya monggo mawon iki sing. Kok masjid juga kadang gambar napa? Ra iso turunane wong masjid kok Salomo ya angel. Di pulau pun lewat ngaji niki latih nggih. Latih ikhlas nglafal napa? La ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos falam, boten sekedar lafaz tapi napa ngantos napa? Ilmu. Ilmu latih terus. Nah, sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali lau sofat di tahlilatun wahidatun ma'ubali ba'da dalika abada. Umpama aku tahu nglapan la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir di apa. Kok gak mungkin dinten teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Fadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wong-wong sing bener takwa pangeran lan dadi wong sing bener, shadiqin wong sing apa bener. Dari Hasan Fadzali. Kunu min ahli la ilaha illallah. Nek kan dadi wong bener lafaz la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno, malaikat Arab tapi nyalahno lafaz napa? La ilaha. Lho nggih, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau ke masjid mesti apik. Orang mesti masalah. Iso ya piye cara pengen nggo nyumbang yatim piatu wong masjid akeh. Paham ya? Tapi nek nglafat la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Mane kula dikonco kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Dene takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal dibis la ilaha illallah sing nyalahno murtad. Bingung dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? Pak ya. Gurune bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as-shadiqin ay kunu min ahli la ilaha illallah. Ane sama nak wiridan kuatir salah, ojo wiridan dungo ora masalah. Murid-wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat yang mesti bener lagi disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala.
ajaran berarti kalimat sing abadi. As-solihat sing layak terus. Solihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah. Jika teng akhirat ya la ilaha. Lah nek sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Tapi mati saya iso berjuang kan. Kula ben melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono tak. Tapi nek kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah. Dunya lakone ya Allah, akhirat dilakone Allah. Jadi ke ma'as